Crita iki diwiwiti ing sawijining warung cilik. Ing kono ana ibu sepuh jenenge Sekar, lagi lungguh nglemeske awak, katon kesel banget. Niate menyang pasar kuli jane kanggo golek angin. Malah nggawa bali cerita sing ora dinyona-nyona. Sawiji dina ing desa Wufi. Bu Sekar sing pesen teh anget ing warunge Bu Endel kuwi lagi mumet sirahe. Dheweke bar wae muli saka pasar. Niate ki ben iso ambegan lega, iso uwal sedelo saka aturan-aturan ing omah sing diwenehke anake. Nanging jebul muli saka pasar malah nggawa masalah anyar. Dadi critane ngene, Bu Sekar iki manggon karo anake wedok, Puspa. Ning dheweke rumangsa uripe kok diatur terus. Arep blonjo, ora entuk. Arep masak kanggo putune, si Zahwa, sing senengane ngemil lawuh, malah diseneni. Alesane Puspa, kulkase ben ora kebak. Nanging nggo Bu Sekar, iki dudu masalah kulkas. Dheweke mung pengen rumangsa migunani maneh kanggo keluarga. Merga saking pengene, Bu Sekar nekat mangkat pasar dhewe. Lah sing dituku apa? Ya iki, iwak patin 1 lan bandeng presto 3. Kabeh wis dibumbuni, karing goreng wae. Masalahe, freezer ing omah kuwi wis kebak isine petik karo sosis. Nah, iki sing bakal dadi sumbu genine Puspa. Lan bener wae, durung suwe tekan omah, Puspa langsung nesu. Dheweke ora seneng kulkase kebak panganan sing durung karuan arep dimasak kapan. Bu Sekar, sing niate apik, malah kena semprot. Atine lara tenan, rumangsa ora diajeni maneh karo anake dhewe. Senajan atine lara, Bu Sekar ora kentekan nakal. Eman-eman banget yen iwak iki kudu dibuang. Dheweke mikir sedelak. Kelingan, ana Mbak Nana, tanggane kulawargane Mbak Nana kan senengane iwak. Ya wis, akhire iwak kuwi diwenehke wae menyang Nana. Nah, saka kene lelampahane si iwak siap goreng diwiwiti. Iwake ganti sing duwe kanggo sing kaping pisan. Nanging, apa ceritane bakal mandeg tekan kene? Kayake ora. Mbak Nana nampa bungkusan iwak kuwi ya seneng banget. Ning, bojone si Banu malah langsung curiga ndelok bungkusane kok akeh banget. Dheweke takon, "Iki kabeh tenan saka Bu Sekar, Mah?" Jebule Banu langsung nolak mentah-mentah. Alesane lagi bosen mangan iwak. Terus jarene anak-anake uga wis njaluk dimasakke ayam panggang kecap. Rencanane Nana sing arep masak iwak wengi kuwi langsung ambyar. Akibate, Nana saiki ngadepi masalah sing plek padha karo Bu Sekar. Dheweke nyekel bungkusan iwak sing ora dikarepke karo kulawargane. Ya wis, akhire dilebokke freezer dhisik. Nanging tetep wae dadi pikiran, arep diwenehke sapa maneh ya? Esuke, pas bareng ngeterke anake sekolah, Nana dilalah weruh tanggane, Risma, lagi liwat. Dumadaan, dheweke nemu solusi. Wah, iki kesempatan emas kanggo neruske masalah iki marang wong liya. Iwake saiki pindah tangan maneh kanggo sing kaping 3. Kanthi alasan loma marang tangga, iwak siap goreng neruske perjalanane sing saya aneh. Taktike Nana iki pinter tenan. Dheweke krungu Risma lagi ngomong arep masak asem-asem iwak. Langsung wae disaut, ditawani bandeng. Ngakune duwe kakean. Malah iwak patine sisan diwenehke, jare minangka bonus. Risma merga ora penak arep nolak, ya akhire nampa. Ning, Risma kuwi wonge teliti banget. Tekan omah, bungkusane iwak langsung dibuka lan diperiksa. Loh, dheweke kaget. Sing diwenehke jebul duduk bandeng seger ning bandeng presto. Wah, bojone kan ora seneng. Terus iwak patin. Waduh, ing kulawargane ora ana siji-sijine sing doyan. Risma mung iso ngrundel ing jero ati. Nyesel dheweke, kenapa mau kok iyan nampa iwak kuwi? Kenapa dheweke kudu ketemu Nana? Kenapa dheweke kudu cerita arep masak asem-asem? Sake iwak kuwi malah dadi masalah anyar kanggo dheweke. Pungkasane merga bingung, iwak-iwak kuwi digoreng wae karo Risma. Jarane sapa ngerti ana sing kelemangan. Naning asile nihil. 2 dina suwene iwak goreng kuwi mung dadi pajangan ning meja makan. Akhire merga wis ora seger dilebokke kulkas.
malah gawe atine Risma tambah ora kepenak. Pas Risma lagi bingung-bingunge, dumadakan krungu suara mobil. Desi, tanggane sing manggon pas ngarep omah, jebul wis mulih saka dinas luar kota. Risma langsung mikir, nah, Desi kan isih lajang, wong sibuk, mesti butuh panganan sing wis mateng. Iki target selanjutnya. Kanthi ngapusi sitik, Risma marani Desi lan masrahke rong wadah isi iwak goreng. Omonge, iki lagi wae tak goreng mau esuk, Mbak. Desi nampa kanthi seneng ati, lan Risma rumangsa plong. Atine lega banget. Masalahe wis rampung, utawa paling ora kuwi sing dipikir karo Risma. Nanging, ana siji bab sing Risma babar blas ora ngarti. Desi, sing dadi pemilik iwak kaping tapat iki, jebule duwe masalah gede karo iwak. Dheweke kuwi ora seneng banget karo mambu amise iwak. Dadi oleh-oleh saka Risma iki dudu berkah, naning malah musibah cilik kanggo Desi. Kritane mlumpat sawetara dina. Desi pas lagi mlaku, dilala ketemu karo Bu Sekar. Bu Sekar katon lagi kesusahan mlaku, mergo jare dengkule loro. Desi sing apikan banjur nulungi Bu Sekar mlaku muleh. Pas mlaku bareng kuwi, Bu Sekar sambat. Jarene dheweke ora sida masak iwak pumbu kuning mergo sikile kumat. Krungu tembung iwak, Desi langsung mak tratap. Dheweke kelingan, ing kulkase isih ana iwak goreng sing ora didemok blas. Iki kesempatan emas. Desi langsung nawani iwak goreng kuwi marang Bu Sekar. Tante, menawi kersa kula gadah iwak goreng, dereng kula dempok blas. Bu Sekar ya senenge ora karuan. Desi uga rumangsa lega, akhire iso nyingkirke iwak kuwi. Tekan omah, Bu Sekar buka wadah saka Desi. Matanya langsung belalak. Dheweke kenal banget karo iwak iki. Iwak patin lan bandeng presto goreng. Lah, iki ra iwak sing dituku lan diwenehke marang Nana pirang-pirang dina kepungkur. Iwak saka Bu Sekar muter-muter tekan tangga. Akhire balik maneh menyang dheweke amarga kabeh emoh masak. Lho alah kok balik?